masalahnya ora paham. Kowe iki ora paham masalahe. Ngerti kon ngene gak iso tak jana Nusantara lho. Nusantara ndi? Iki Jawa tok lho, urung sing luwih dalam. Lah sing ndi? Sewu kutha. Sabra. 7 tahun loh. Ya kok bisa, aku bisa. Dur. Sama ya. 3, 2, 1. Wendek. Iya, 3, 2, 1. Kendeken kang loporan. Sama lho. Kowe wis ora loro kowe. Suara telu.